Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung usai jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu lah wis tak bedhek to pukulun Bathara Guru mesti medune ning Ngamarta ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya wis kalah cacak menang cacak ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah ming kari golek watu tumuli ndodok ya maju terus mundur ya terus sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulun Manemaya ora mawas pepundhen ora mawas sapa-sapa rawe rantas malang bakal putus gancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Bagong dalem bojo kaya ngono patrapmu kowe iki wis tuwa Bagong anggap wis tuwa semene bocah nek ngentek-entekke kempongan mula kowe manuta karo aku pripun apa kang dingendikake Wang Pikulun Manikmaya mau sanyata bener Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti ing kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasuryaning Pandhawa, Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulun Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa? Bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning kayangan niku men kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentala karo kowe. Wes mati, Dreng. Aku kowe. Ujus. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek wonten Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tamu kabeh. Wah. Betar. Mumet e. Gamelan wis mandeg barang kok isih begijigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe ditingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae.
Kula perange ngawur. Sak karepku nendhangi sak penake dhewe. Tak dirati pupune. Sapa Werkudara gila merinding kabeh awake. Janaka candak tangane jempole tak cokot. Us. Perangmu ngawur, ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa karo mungsu aku? Lho. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira. Ora guyu, aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tak nggo mlayu kok surane tuk. Ben, arep suwek kabeh mbok ben. Ora lega senengan iku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan. Mati dereng aku Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dereng aku. Lunga. Cah jirih ora. Asline jirih aku. Kena aku ora tetep maju terus goleki Bathara Guru, ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Woi. Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mil. Aku tak takon kowe, Mil. Ora duwe anakmu to? Anakku Ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kok. Ngapusi aku duwe anakmu. Petruk gareng kaya duwe anakmu, kaya anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho, Men. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Buenke sumo iki, Pak. Lemu mungsuh, lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki bocah kok arep wani karo wis ora iya. Pokoke luweh. Mati jeneng aku kowe. Wen. Bocah kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadasena pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha menang ora rampung. Wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kula iki nyuwunaken pangapunten. Kayane ngapa kowe? Engko setengah 6 tangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok kelitian.
Bagong. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Apa siwa? Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Bukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Bukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bagong. Sirahmu kok ting plenyik. Borok Bukulun. Oh dilapke cangkem Bukulun. Iya. Apa to kang dadi gegayuhanmu Panakawan? Kula kepengin ngerti wong tua kula Bukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggihan paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula sejatosipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora. Mundura nggon kita tenguk. Nggih Pukulun. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwang. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuwaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Pukulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tumuli disebut dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa, kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake Wang Pikulun Bathara Guru menika kepara nyata Pukulun? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng Kahyangan Pukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing Kayiwangan. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayangan ing Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku tinju. Gedhe ndase. Dikandhani nek digdaya kaya aku. Mekaten Pukulun. Iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestaken dawuh Pukulun.
Kaya apa ceblenge nang. Sapa terus ceblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Bu Kulun, iya piye? Kula nyuwun gungan bareng Bu Kulun. Ulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejahipun Petro kali gareng Bu Kulun. Kowe iki ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sebdake kahutangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Bu Kulun, sampun marem sanget Bu Kulun. Yo, yen wis marem nyuwuna pangapura kalawan Manikmaya. Bu Kulun Manikmaya, Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih Bu Kulun. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah. Kula methek jambu dipunirmana kalih Bu Kulun. Bakal kita gunake apa ajeng kula tandur teng omah supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipunirmala kali jambu kluthuk Bu Kulun. Iya Bagong sak karep kita wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh, kita wis marem. Sampun Bu Kulun, yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Bu Kulun, sampun cekap semanten kemawon Bu Kulun. Mboten ajeng macem-macem Bu Kulun. Kula pun kapok temenanan Bu Kulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo Bu Kulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Weh, akarang ya sing jeneng wong gugat. Wo. Lah nek men kepengin ngerti bapak kula soal jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya. Pun trima kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming didongke ngono kok wis lah mau ora wis dinaene ngerti karo Bathara Guru kok isih mesa ora trima karang sing kula ajam niku Pukulun Sang Hyang Bathara tenang menang kok tenang tenang lemu banget kok ora kok babi glundung kaya ngono iya mugi-mugi sedaya kalising sambikala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah melih. Nggih Pukulun maca. Nggih Bapak Semar ngestokaken dawuh. Nering sambikala. Iya. Kali nyuwun pangestu